kibak milik ekor putu putu pandowo. Namun kata sendi. Wahyiku, selompo rasamu, orangmu ngikutu tinuku kanti laku bodoh. Apa bisa mengastiniku lompo kalu gan wahyu? Yang tosak bendinganiku senengani dendeman, senengani poya-poya, senengani pemujaan kening kalpson. Kamu kok wahyiku memati wahyu, dahkan suci. Tak kira ora bakal bisa nglakoni, ora bakal bisa nampa kanugrahan yen to